Sesarengan taruna muda laras. Diucapkan selamat datang, selamat menikmati hidangan yang sudah tersedia kagem Bapak Ibu tamu undangan. Peteng rasane ati kang kandang sengiteng liyan hanyawa aku kowe labuh katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan donya ra bisa nampa bakal kajaga yen dura kau bisa mlingkang kuwasa kang mas kowe sing tak sayang kalimo aku kudu kelangan kang mas gusti